Asik. Digoyang yo. Ayo digawe sing gayeng yo Mas Uji. Ayo Mas. Asik. Esek. Ayo goyang yo. Mas Slamet kok goyang-goyang aja apa to Mas? Asik. Sing rondo-rondo lho Mbak. Ayo. Penak rondo. Biar mulo sliramu wis tak aturi. Pripun Mas? Golek bojo sing ayu kaya penyanyi. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora mulu saiki dadi rondo. Nanging piye Mas Kampi wis kebacu. Ibarat kupon rabang dadi seno. Mula ketonku iki tanpa upama. Ngerti ngono Mas lamaranmu sing tak tompo. Ora meniku. Ora. Tenan Mas. Kowe lan aku dadi jodone. Nanging piye sampeyan sabar ngenteni. Pungkasane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andhong tresno Mas bebojon salawase. Sawer-sawer Pak. Terima kasih. Ayo. Nanging piye kabeh iki wis kebacu. Ibarat kupur rabang dadi seno. Mula ketonku iki
suwun, salim salaman sik. sik. Nah. Nggih, salam damai, salam interaksi.